Dewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula no. Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek kalau mripat mung kere. Mas, sanjangan niku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean niku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngenjak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Benak, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trimo. Iki nek karo piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kene, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong arek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing ora apa. Bapakmu ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong itung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nuwun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong tamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunakke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunakke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunak-dunak karo Baladewa. Mas, sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip ning alam Padang ki, bapak gojek karo Simbok. Ngendi kudu tak dhisikake. Ndorowati apa karang kadempel? Oh. Ngoten to. Iya, Petro. Gong. Proposal ra sida masuk kok. Ha piye? Sinundrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundrawati iki negarane Ketaman Pegeblung. Terus isane Waluya nek ditumbali Pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru. Ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalendra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep-arep pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati Ketaman Pegeblung. Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki omen-men kaya nggon TV kae lho, Tru. Mboten napa-napa, percaya mboten napa-napa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya,
niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Klire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing agem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, ana kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Mutiar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to? Nggih to? Satu. Terus sing nomor loro nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal niku api-apike mung dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sak negari Kamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane, wangsa ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana neh raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ngaten. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Ngaten. Terus akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya kalian Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu, nek panjalmane mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah. Niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mula sak menika Ratu Lenggah Siniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Wah kok nglawan. Aja nganti ketrusupan telik Mangendrajala ingkang marajal saka sela-selane Garu. Oh apik ta, Tru. Mulane aja sok ngecece aku ki ya ndek sastra. Ya ndek sastra, aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, patri menggawe. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut menake Pustaka Jamus Lima Sada jebul diwenake Kresna palsu. Wah Pandhawa kapitunan Sinuwun.
murtaning bawana iblis lanat. Petro kan nombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Pindah sing ngene iki piye? Aku meh ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Aku jenenge kurang tanggung jawab. Ngono, wis gawe wangsuli, Petro. Petro kantong bola kowe timbali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinundarawati nggih Sinundarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape ngerwetek kaya betek Sewundaka Tegalan. Ndrawika grojokan ucape. Entah yen batur gedhi bal 17. Wong elek nyolong mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndrawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wis gerang tuwa dalane dunungke. Duti kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinundarawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedhi bal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Iki golek momen sing supaya aku iso nesu. Lah kowe dunake ngono ora nesu, goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparingipun. Bagong wis wani karo Prabu Ndrawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinum Prabu Ndrawati. Lho, sing kaune-unake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngune-unake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndrawati. Wis ngerti. Kan minggat kono ora dadi manen kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsuh wong lanang wah. Pakake macan pisan. Kok ngancam kok pakake macan lho golek macan endi ora. Ngene Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antek tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gong aku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kaya ngono ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi seprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngune-uneke kawula, kon ngedhukke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong, ngedhukke kowe ora ana terung kedhepen tetra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan kok. Aja ngono kuwi le. Gong kok kandhane ngayal. Iki Gus ngawur. Oh sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali.
Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, ya ngono kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula yang mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pilih sepuh, diserat karo para kiai, diserat karo urah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula no. Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek kelok mripat mung kere. Mas, sanjangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukurane ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipeng-pengke. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngenjak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyak, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trima. Iki nek karo piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang-mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 7 liter. Wong bapakmu ki wong arek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing ora apa. Bapakmu ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong itung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas, sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip ning alam padang ki, bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbok, kuwo. Tatahe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Duntang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang endi? Papane moneter Kadek Dayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku kae Bang. Bagong edian ora. Saedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane moneter Kadek Dayan. Ora minggat. Ketiban kiai nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah taleh kalih kula ora karo Bagong. Padha gedene jinun. Ayo, metu jaba metu. Harus naik cakaran sebentar yang bau sing tantang
Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis disek lho. Pun disetel. Kula tenggalan wau pun Kang Selan kali si Petruk, terus nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandeg kali Petruk kali ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Truk, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Truk. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa kali kula kali Petruk. Iya Bagong nggih. Ya terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakane Kresna, Petruk kakane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kemanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 entek-entekan tenan. Kon kula nggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok. Anak kono wani? Mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki dose aku dudu ratu. Ha, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petruk, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek tenane kowe. Iya. Wani tenan ora usah tak wedeni apamu. Wah, Bagong kowe cetan. Meneng ora kowe? Oh, bolokan to. Werku dara to. Wah, ngapunten janjang ngapunten. Edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean ngono mawon. Berkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Limoso to? Arep tak nggo tumbar. Ayo. Apa pancen negaramu kok taman geblok apa piye? Lho, negaraku taman geblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadedayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadedayan. Aku ki kadedayanku wing buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Kowe. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho. Duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka mongko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan kowe yakin? Ora iso urip dhewe.
Kowe iki wong edan, dadi kula ora durepe. Ora, ya wis rasa perang. Lah. Wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Kureku doro bareng tok jak gojek. Lah idan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak ciliki di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong musuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, men rek gas durus. Watu kok kae sesuk antar dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak gasmu kowe. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu wong jaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho, nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarane kula Den nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas atus-atus. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, kalanteng kraton iku wonten ing minggat maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Iya. Wis ya iki kowe iki. Mbak yu kula. Jenenge naminipun menika anu sinten sapa yu? Aku Jaina. Wedok kok jenenge lanang. Nyemenangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndorku ndorane pamit. Iya sing ati-ati. Ndrono kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah nggih karang kula niku Petro iki nek nesu wonten nika. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya, mesti wani. Iya, nggih. Apa nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara jarak apa nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Ini atos-atos. Minggu kawan-kawan anu duwe nomor WA. Gadah. Ya lu kok WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngesaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun wonten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Nyuwun pamit madal paselan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke menangi tenan nek Petro niku. Ora jan niku iki bola-bali arep ngopo. Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Waya ngulungi pira 10 apa pira. Bocah ben njaluk dhuwit to. Jawa niku wonten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Yang enggak 15 ora. Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono ndak.
Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete canem lho. Lho, ning ngesak nang ndi tembure? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Piye Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Wo. Cahanya. Kowe ndedet 200 ora? Dadak iki lho. Ana asline. Lho, disebut ampun. Ah, iki ta. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki ora Bagong, abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kali aku. Oh nggih. Nyaur njaluk Kresna. Oh iki wis tak kedhep. Kae Werkudara apa member kae. Neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula maringa dawuh kula nyuwun pamit barengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta ayo mulih le. Ya iki kandhane ya aja mulih kok. Kok sik to. Ayo bali nang Karang Kadempel. Maksude aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantang-tantangan. Wah ning dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu rame banget. Oh, sampean ora gelem bali. Kula ora bakal bali. Lho, Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Teng pundi? Bapane moneter katiten. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning mati bladak. Aku mlaku ngulon, dhek mlaku ngetan. Terus tak tunggu saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Ah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ra entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkon anak-anak sing ditresnani, kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Monggo wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Kowe iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Wah, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Gong. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho Truk gunake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta.
nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane adi kongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayi. Arep bayi ning kae dedaya, nek wis menesu awake dhewe ki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa tekaning pati? Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersane Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Gong. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, rasa wedi mati. Matimu nista. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai? Wela. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blum. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to omongke wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku lak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku gak iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih, lho. Kowe ngombe karo aku kok. Bagong iki ana swaja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Aton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngapa kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak eleke apa ora? Ora, langsung jawe laku asik kate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep-tetep aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan, kowe lungguh buri kene. Oke. Nek kira-kira kowe Antasena dijum sarana ora gelem jawe laku asik kate. Ya, ning tenan lho. Rasa kuwate pokoke. Takoni rasa kuwatir. Bekti kok nggih, Den? Ya, tak tampa, Truk. Pangestuku tampanono, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Komandura? Iya.
Sing ngendika sinten? Sing ngomong si wong Mandura. Kowe wani karo si wong Mandura. Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawe Sinu Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sumandra padha karo kowe wani karo wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 Sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan mriku pun nonton Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngersake pustaka Jamus 5 Sada. Arga tumbal wadal negara Darawati, merga negara Darawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Darawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku ke wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Darawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 Sada niku ming dipendhem kali Sinuwun Darawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanah anu malih jajaran sekretare Bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Dapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terus bangun kayangan iki sing goragat cengele kae wae piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Ora iso basa, unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nek nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Aja suwi-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda. Ora nguna-una kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tapetu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok ngarahke Petruk. Serada penak e wetengku, Truk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi ya. Dua untut piyayi-piyayi lah. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat juping kono. Padake ora. Truk nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora mung aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Nek aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, kok kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumet iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotho sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae.
aku tak ambles bumi. Si. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa. Si terus tak nampani sprek. Iya. Bagong ya ora senengane kok ya. Kowe lha mesok. Ngoten mawon wis ngono wae aku tak ambles bumi ya nggih. Santos-santos ya. Ngopo Gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo bareng. Lambine lah. Ayo terus semangat 45. Galuh kae gendetane. Yo, ku mlebet kang awe-awe abang putih sanjuane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih hargae cintrakamu terus diwaneni Ndara Antasena siap sumaju mbantu arek kowe ya ngono ya Kak Kata tiang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parto maneher Parto maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gatotkaca iya Petruk mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa pancen aku goleki karo kowe nek pun ketemu aku tak takon Wangsulana nggih kowe wani karo Siwa Mandura ya Petruk oh nggih ning wonten sebabe rasaku kuwi gunung tanpa guna yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryani kepundhenmu Pandhawa kowe mirang-mirangke Gatotkaca Petruk aku isin duwe abdi kaya kowe yen kowe wani karo Siwa Mandura mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak adepake ning Pradata Adil yen kowe bangga aja takut dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petruk cakepan ta seneng wae to mak teragap atiku oh ero wang-wang oh Ndara Antarja iya iki Bagong nggih iya duh gugup aku wisan ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jenenge iku napa jumeneng napa ketemu kali kilu aduh kula aku tak takon karo kowe mang takon ning ampun angel-angel nggih iya sing ndak bijine elek iya Petruk nendi non Petruk nendi oh sama madosi Petruk to iya terus goleki kowe kok ngene ya Le piye maksudku aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antarja nek Antarja goleki aku kowe muni ora ana kowe ana ki iya aku nang kene ndelik omongan nek ora ana engko aku ngapusi engko mati nesta lho terus ini tak kepruk wati ndas musik kene ora ngono iki to omong nek ora ana oh iya ono ora ana
Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petro ora ana. Kowe mbudheke aku iya. Kowe grenengan ning kono karo Petro aku krungu. Tro, krungu krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Tro kowe ngono. Aku mangkel kok goblok banget kowe. Petro ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadi disebutke stasiune barang. Ya men karo ndak kowe ora percaya. Stasiun tuku. Petro ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petro? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petro. Petro wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petro ana alasan. Kok aku ora perlu ngerti alasane Petro. Ha iki eleke nang kene iki. Ora gelem nampa alasane Petro tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petro tak cekel, tak bondo tangane tak grincung sikile. Dibingkem cangkeme ora. Nek men dibonto sikile, anak cangkeme isih bengok-bengok. Iya, tak bingkem cangkeme. Dian, kowe manut karo aku kok parat kowe. Antarja, apa? Petro kakangku. Iya. Petro lara kowe tak pateni. Anu apa? Petro lara kowe tak keroki, tak suntekke, men waras. Mati kok diame-ame. Aja adu karo Petro kan kowe. Nesu tenan Bagong, mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usak-usake. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak planet. Ah iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho, Kong. Ayo ora ngono, Tru. Kancane men kowe. Kayak iki berat. Iya, Kong. Kancane men kowe. Ah iya. Kuwi lah, Kong. Apa ana? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nang gadadilan ngono kok udu. Sing ditang kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karena nyanyi iki kaya seger. Pragoto. Pragoto tekan kene aja dikasih hati, Truk. Ya. Nek kira-kira nglabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Patih Mandura katoke dosane pepundhane. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsuh wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus.
Irung kok kaya sosis. Oh, hoi. Udele bodong. Ndledek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Wah. Sing mburi kae malah panahi lara tekan karo. Cangkem kok kaya jogangan. Wah, gila ora meneng kok. Guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya batang. Golek sandal yo nendi. Aja dibandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah golek kowe. Lah nggih. Terus nyapun tekan iki sampe ajeng napa? Lah, ra tenan to. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Truk kowe iki ora rampung-rampung le omong ngene tak tanane. Oyane arep ngopo? Ayo omong sing serius. Lha iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya men kowe ndak omong wae. Kowe tak candhak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampeyan ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bondo tak kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampeyan kawirangan mungsuh kula. Bangga kayo. Wah, iki mekaning panjenengan. Yo, ayo mati. Yo, ayo gamelane gadunake. Gak perang yo. Hey!
Awas. Oh iya. Bong oke. Awas. Terus rantekan oh. Mati weh. Buri Mas. Narpati Duwinares Ora Kresna kalangkung tresnanira tresnanira marang Diabanon Jinawi wah panusuman jajalan surtani bawa iblis anak anak-anak Pandhawa bubar mawut. Sarang tunjang rebut ducung Prabgata mundur mrangkange Petra kantong bolong. Kowe saya nges Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa Petra ora minggat gretel negara dadi apa kabeh. Wes Melayu modar tenan. Sinun Mandura sajai duka tenan karo aku. Weh, Petra kantong bolong. Ora minggat sukarepe Nata Mantura Prabu Baladewa gretel nenggala jeblok wetemu. Waduh. Mau nek muni nesu Masta Nenggala jan. Iki apa iki? Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Aduh, Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku lek mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adohe pupune mlicek. Arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena nenggala. Kok aku ora kelingane ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong.